sik kelas 1 SMP. Baik. SMP sakmono SMA. Lah kok ngono lho? Aku SMA ketoke koyo Mas sing kae wi lho. Oke. Ora Mas, aku ndak guyon kok. Luar biasa. Katon lembeane meraka sinter ledang ledang lir angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi natal cemengkel adu pilih Katon lembeane meraka katon lembeane meraka sinter ledang ledang lir angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore remo pinaca cemengkel adu milih katon lembeane meraka sinter ledang Selami 6 parang asa sore cinde jebul Yuk sekali lagi.
Alhamdulillah wa syukurillah wa ta'ala billah. Nduk, anakku Limbuk. Piye yung ana dawuhmu apa? Dikendhoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe. Ngono ya, Mak. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT, ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wah, ngono. Cara menungso umur 41 iki umur sing menep. Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin. Amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang angka sepisan pepundenku ya kuwi Bapak Asop kang minangka dadi nyepeng punggawaning nyepeng pemerintahan utawa nyepeng punggawaning ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Oh ngono, minangka dadi kepala sekolah. Iya. Luar biasa. Mau ya wis ketemu, mau ya wis kepanggih lawan panjenengane Bapak Asop ngaturke panuwun. Wah, matur nuwun, Pak. Iya. Luar biasa. Aku ki rene ki aku wis suwi ra rene. Terus tahun muncul. Wah, aku manglen jan pangling tenan pembangunane luar biasa. Ning ngarep wis ana apa kuwi? Gapura ketok ya. Apa jenenge apa? Gapura apa ngono kuwi jenenge? Gapura. Ya luar biasa. Kabeh direnovasi, kabeh dibangun supaya luwih apik, supaya luwih nyaman anggone melakukan ya kuwi aktivitas kang ana ing jero sekolahan kene. Iya luar biasa. Ya kuwi selanjutnya Nduk, piye? Iki sing rawuh ya ta? Iki senadyan terbatas ning ana perwakilan-perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Pak dan Rem ya uga akeh banget kang minangka dadi alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses contoh pada siang hari ini. Wah ya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat luar biasa. Awan iki tetap acara rutinan wayangan. Oh wayangan. Walaupun keadaan Covid ning iki tetap memakai prokes. Prokes ya kuwi protokol kesehatan. Oh ngono Mak. Ya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah ki aku mbiyen sering banget cilikanku. Oh no. Yen gegandengan karo Dispar Prabot ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ke-41. Iki acara rutinan. Ya toh? Iki termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Mergo bocah saiki iki menurutku
sisi lain kemajuan zaman globalisasi, di zaman modern apa-apa serba canggih, iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter name ning uga dadi bocah sing ngerti, iso empan papan tata krama ya to, angon wayah. Mergo awake dhewe iki wong timur. Oh, dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman aja mung ngandalke kepintaran saja ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh, ngono mah. Ya luar biasa. Wah, jan seneng banget aku iki nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget, atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangan ning kene. Aku rung sekolah semasa, aku wis biyen wis tau ndalang ning kene. Malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku. Saksikan dan dengarkan. Oh ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis tahun pisan umurmu ora ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14. Ana mata kuliah praktek gaya pokok, bakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon, "Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula." "Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian." Lah. Ngono ki sing jenenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun. Dhewe mendoakan, sing baku mendoakan ana ing acara ambal warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Laku bersatu bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu. Dadi lali kabeh. Bersatu bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi Nduk, pangling. Pangling apa? Wah, guru-guru anyar iki ya akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa aku ya mau ketemu kepanggih wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum, Nduk. Ya sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir.
Mas Heru. Dulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung 5 wektu minggu mungkar lan nafsu Sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong 5 Sekali lagi. kanggo mrasa sembahanku rintan lan dalu mong 5 waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mung 5 waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu. Iki karo nunggu sing kepareng penghibur bintang tamune awan iki. Karo nunggu, Iki terbukti aku mau kondo yen prestasi SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Iki ana catatan ya kuwi prestasi-prestasi yang ditorehkan oleh para siswa-siswa SMA Negeri 1 Nganjuk diwaca. Ya kuwi sepisan medali emas Festival Paduan Suara yang diikuti Festival Paduan Suara 12 negara yaitu Thailand, Sri Lanka, Korea Selatan, Singapura, Polandia, Malaysia, Filipina, Italia, Kanada, Indonesia, Spanyol dan Bulgaria. Wah iya paduan suara internasional. Wah iya angka loro. Angka loro iki ana juara 1 desain jembatan ana ing ITS. Terus juara 2 debat bahasa Inggris sekabupaten Nganjuk. Debat bahasa Inggris. Terus meneh juara 2 debat bahasa Indonesia. Bahasa Inggris ono, bahasa Indonesiane ya ono. Juara 1 prakarya dan kewirausahaan produk mie ayam ubi atau miyabi. Lho. Iki ketoke lombane ning Jepang, Nduk. Lah iya. Terus seterusnya ya kuwi juara 2 solo vokal tingkat provinsi. Wah.
Banjur lanjut ya kuwi juara Pegasus SMA Awards 2021. Wah, iki Pegasus iki wit biyen berprestasi. Ngono. Terus meneh juara 1 tari tradisional tingkat nasional di Universitas Indonesia. Tarine hebat, luar biasa. Ya. Iki ana meneh ya kuwi Jember Fashion Carnival tingkat nasional. Ngono. Iki uga juara. Luar biasa. Oh, iki prestasine sangat luar biasa. Ya. Mula patut kanggo alumni SMA Negeri 1 Nganjuk ki akeh sing dadi wong sukses, akeh sing dadi wong berhasil ki tidak memungkiri ya Yung. Sing kepareng rawuh ya kuwi Pak Danrem, saka Madiun, uga Kepala Cabang Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur wilayah Kabupaten Nganjuk uga rawuh. Ngono. Uga Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Nganjuk, iya. Jajaran Forkompimda Kabupaten Nganjuk, Kepala Kodim 0810 Nganjuk. Dan sponsor utama PT Exindo 57 Jatim, Bapak Haji Panito. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Panito, luar biasa. Ya. Nah, Bapak Haji Panito iki yo alumni kene. Piye to masamu? Alumni kene iki bersatu, bermutu dan nomor 1. Ya toh? Kuwi iki makane Bapak Panito ki menjadi orang nomor 1 wis sepantase, Nduk. Ngono ya, Pak. Kandhani kok. Lah iya, wis aja tekan dinti, luar biasa. Sing padha rawuh. Luar biasa kok, Nduk. Ayo iki diselani lagu-lagu dhisik. Uga iki ngaturake apa ki karben ora lali. Ya, iki salam saka komunitas penggemar awake dhewe sing setia memantau channel awake dhewe Astabrata Media. Ya kuwi sing saka luar negeri ya. Hong Kong, Taiwan ki uga memantau ing pagi hari ini. Live streaming awan iki. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Jadi wayangan awan iki sing ora kepareng rawuh iso nonton lewat HP-ne. Ngono. Saiki iki apa-apa serba ngono kuwi. Awake dhewe kudu mengikuti perkembangan zaman, Nduk. Iya. Luar biasa. Ya iki nggo nyelani dhisik, kanggo nunggu bintang tamu, diselani gending sak lagu. Ya. Iki ana pamintane ya kuwi setya tuhu. Ora usah nganggo bawa, langsung bae. Iki permintaan saka komunitas penggemar kang saka luar negeri sing memantau pemantau setia channel Astabrata Media. Ya, iki panyuwune sing nembang Dik Sinta dhisik. Ngono, setya tuhu. Oke. Tanpa bawa langsung bae. Oke, siap. Maka Dik Sinta buka celuk mawon. Setya tuhu dados. Aku kang setya satu Aja duduk sih, Dik Niken Salindri. Ya. Niki kalih nunggu Mas Percil nggih. Nggih. Sugeng siang Mas Dalan. Wilujeng siang Dik Niken Salindri. Alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas. Alhamdulillah. Di rangkaian acara HUT SMA Negeri 1 Nganjuk. Yang ke-14
41 tahun. 41. Sapa-sapa dulu, doa-doa dulu, mengucapkan Siap. dulu. Oke. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, sudah makan semua ya? Lah kok urung ki lho ya wis ndang mulai sik ndang sarapan sik ya. Mantuk sik ya. Anu kok poso. Oh, poso. Oh nggih niki kemis nggih. Oh iya. Poso kemis nggih. Iya. Nggih. Doanya apa Adik Niken sama sapa-sapa dulu guru kepada guru-guru kita. Sugeng siang Ibu Bapak Guru yang terhormat, yang saya cintai dan kami sayangi. Nggih alhamdulillah Ibu saged kepanggih kula Niken Salindri dan juga matur suwun untuk siswa-siswi SMA Negeri 1 Nganjuk yang telah hadir ke sini. Dan semoga siswa-siswi SMA Negeri 1 bisa lulus, terus sehat selalu, terus berteman dengan baik sampai kapanpun. Amin. Dan juga terima kasih untuk Ibu Bapak Guru yang sudah mensupport untuk memanggil pagelaran pada wayang hari ini. Nggih, ngoten nggih Mas? Ya, iki Pripun, Mas? mesti akeh sing bertanya-tanya. Kita kan bermain di SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya, bener. Sampeyan ki kelas piro? Nek aku kuliah semester 5. Nek sampean? Oh iya. Kira-kira kelas pira, Mas? Yo kira-kira yo wis SMA kelas 1, kelas 2 lah. Lah, wong-wong ngirone ya ngono. Lah tinemune jebul kelas piro? Aku sik kelas 1 SMP. Baik. SMP sakmono SMA ora mangan gurune. Lah kok ngono lho? Aku SMA ketoke koyo Mas sing kae wi lho. Oke. Ora Mas, aku ndak guyon kok. Luar Iya. biasa. Oke, Dik Niken. Pripun, Mas? Sampean sudah mengucapkan? Sudah berdoa? Nggih. Duduk dulu kita sambut Cak Percil dulu. Oh, begitu. Nanti Jin, sampean siap. nembang lagi lho, nggih. Oke, siap. Oke, siap. Berarti Musiknya iki aku ndak oleh mantuk sik iki. Oh, jangan kok penak men. Di kaya biasa nih Mas Tris, kayak biasa nih. Ah, digarap ya. Monggo. Alhamdulillah. Luar biasa, Pak Allah. Terima kasih. Wilujeng siang, Wilujeng siang, Mas Alhamdulillah, Akbar. syukurillah. Kita ketemu lagi. Alhamdulillah ketemu lagi dalam acara Ulang tahun, ya. Natalis. Disnatalis SMA Negeri 1 Nganjuk yang ke-41. Betul. Papat ngarani opo, siji ngarani opo, kedah dijelentrehke. Oh, apa-apa ki apa mesti ana artine? Enggak ijane? Lah, Ya ada. oh, dong. ada. Sampean kan alumni mriki to? Oh, iya. Sekolahnya sampean kita cuwilik ning kene to? Iya, betul kene iki. Iya. Kok ero. Sangat luar biasa SMA Negeri 1 Nganjuk. Heeh. Sampai mengadakan Disnatalis yang cukup besar ini, Ya. yang cukup meriah ini, mudah-mudahan tetap jaya. Amin. Tetap jaya. Amin. Tur alumnine nggih luar biasa. Melahirkan Alumni alumni hebat-hebat, yang luar luar biasa, biasa. nggih. Bapak Kolonel Lawuh, terus Pak Pamito, ex Indo 5, ndak tak apal Mas urung tau nanggap aku. Ya, ayo bariki nanggap. Nah, tenan, melahirkan alumni. Nun sewu matur Mbah Nuwun, sampun rawuh. Luar biasa kekompakan beliau-beliau ini yang kita ancurkan jempol. Terima kasih untuk bapak-bapak yang ada di depan. Luar biasa, tepuk tangannya lur, Cok. Gitu. Karena Perlu dicontoh. apa? Kita itu yang dimaksud itu adalah kerukunan. Betul. Yang dicantumkan wonten SMA Negeri 1 Nganjuk menika kerukunan. Yang ditekankan kerukunan. Rukun. Ah. Paham Pak Net? Nggih, nggih. Rukun sing pertama itu rukun karo keluargane. Ah. Paham? Rukun karo samubarange antara murid dan guru bisa bersatu. Contohnya mencapai medali emas Festival Paduan Suara se-internasional. Luar Ini. biasa, tepuk tangan. SMA Negeri loh. Jadi bocah-bocah iki sak nenek iki nyanyine penak-penak. Penak-penak. Sing ra penak isangune sok-sok iki. Tapi luar biasa SMA Negeri Nganjuk melahirkan alumni Iya. ya, yang luar biasa. Iya. Enek sing dadi tentara, Iya. enek sing dadi polisi. Komplit. Ada yang Mudah-mudahan semua ini murid-murid yang ada di sini iso dadi presiden. Amin. Amin.
Tenanan. Nek Cita-cita ke sing nek donga ora tanggung-tanggung. ora tanggung-tanggung. Ada polisi, apa sih arti polisi? Iya. Itu loh. Polisi, podo rukun karo masyarakate. Lindungan masyarakat diutamakan sebelum keluarga. Siap siaga ngemban tugas pemerintah atau atasan. Tepuk tangan untuk Bapak polisi. Wonten tentara. Tentara, tentem bersama rakyat. Istimewa. Tentrame bersama Tentara iki tentrem bersama rakyat. istimewa. Ungkat iki pintere kaya ngono. Kok diomongi. Ngaturne terima kasih buat Pak Kepala Sekolah no. Bapak Asop. Asop A. Ayo gantian. Ayo. Aku mau sene Bapak polisi enak tentara. Enak Pak polisi Sapa? Aku ngartekne sapa? Asop. Pak Asop. Asop A. Amanah. Wah. Iya iso. Gaya iso. Terus sop Sop hidangan yang luar biasa. Dadi Pak Asop itu Sik to. Iki golek-golek iki. Golek-golek. Asop iki terdiri dari 5 huruf. 5 huruf. 4 huruf. 4. Podo karo ya sobek. podo karo kene ya to. 4 jadi 1. Asop A amanah. Amanah. S Kuwi wujud syukure luar biasa. Syukure luar Dadi biasa. dikeke apa-apa matur nuwun, syukur, dikai kesehatan. syukur. O Olahraga tetap penting. Iya. P P B nganggo B. Pakai B. Pakai B ya. B Heeh. Biasane lak tak pik-pik ngene iki nambahi. Lah. Lambene mau ditanggap, Pak. wis diarani wis ngarani 4 dan 1. Papat siji. Papat iki ning kiblat siji ning awake dhewe. Ya apa ora? Iya. Papat kiblat. Enek timur, Hah? ada timur, Hah? ada utara, ada selatan, Ada barat. Timur iki kangge dulur-dulur kabeh khusus anak-anak ini semuanya pelajar. Ya. Timur, hati-hatian marang umur. Hati-hati nek ngempakno umur. Nah, Manungno utara. Utara ki apa? Umur mung sementara. Umurmu mung sementara. Ini kudu sing hati-hati. Gitu. Selatan. Akeh-akeh ana solawatan lan selametan ben do selamat uripe donya lan akhirate. Itu kan rupane mesti do pucet ngono kae. Nyapa pucuk? Lek rupane Mas Pecil lek jak omong-omongan tentang selawatan iki pucet. Marang ngono barat to? Barat. Barokah tumuju ing akhirat. Lah, kuwi lho. Tengah apa tengah? Tengah. Ayo. Apa? Kudu ngerti lho kowe. Kowe ngomong utara. Yo kiblat 4 kok. Kiblat papat siji. Sijine awake dhewe. Siji awake dhewe. Oh, sijine awake dhewe. Jek ku lak tengah ya. Apa tengah? Tengah. Lak wis anteng aja nganti mengangah. Tegese wong anteng Sik kudu digenani lho. Ki SMA lho ki. Ki Lah SMA. yo mesti mengangah ki tegese aja ngowo-ngowo lho Mas. Aja wah saka ndi-ndi. Contone cah SMA, ora usah diomongi sing angel-angel, Det. Kamu yang penting jangan sampai kamu putus asa. Paham enggak? Upama cedak karo pacare ngono piye? Terus putus mawone. Mohon maaf, lak ngomongin masalah nun sewu. Iki rada sensitif bos aku lak ngomong sik sekolah kok pacaran. Ki serius. Ya ndak apa-apa. Oke lho. Iki dirungok-rungokne tenanan Ya ndak apa-apa itu buat semangat kita sekolah tapi jangan sampai melakukan hal yang negatif. Jangan berlebihan. Jangan berlebihan. Kabeh ki ana pagere. Kabeh ki ana pagere. Yen awakmu putus asa, contone wis akeh. Paribasan sekolah jam 7 ya kudu jam 7. Sekolah sing tenanan, sebab apa bapak ibumu lak golekne duit dolan kaya aku ngene iki lho. Ora ngerti awan, ora ngerti bengi. Ya duit SPP mbok silep barang ngono ora njaluk. Awakmu biyen gak ora? Zaman biyen aku ngono kuwi, Det. Tak padane karo aku. Jadi tidak boleh anak-anak. Saya itu memberikan contoh, dhewe saya kudu memberikan contoh yang baik. Betul. Buat anak-anak generasi penerus bangsa. Luar biasa. Masa depan. Diberi yang namanya kedisiplinan. Ya. Awakmu lak pengen sugih, pengen sukses, pengen dadi wong sing luar biasa, yang penting disiplin dan tanggung jawab. Iki Dungane kunci wong tua. sukses. Kunci sukses. Doa orang tua juga penting ya. Piye, Mas? Kunci sukses iki. Ora. Lebih Darine disiplin, tanggung jawab. tanggung jawab. Disiplin dan tanggung jawab. Umpamane awakmu diutus sapa?
diutus bapakmu sesuk le tukokno iki ya kamu harus disiplin harus siap ora terus sik ndak boleh Sebabnya wong tua iki yang ngono kuwi. contohnya aku Lah gila. Ya Iki mesti ngekek contoh sing anak apik. sing setia, Ki soleh. anak sing nurut karo wong tua. Sekolah jam 7 budal. jam 10 contohnya aku iki mas itu jam 10 iki gurune rapat tet Oh, gurune pas rapat. rapat nih aku ora tau budal dadi wis mau mulek ae jane asli Terus Lah niki SMA is pirang tahun? aku ya SMA tenan bos biyen iki SD pirang tahun sih? SD pirang tahun? songo Lho sik to. 6 SD wis 6. songo lho. SD ki ning iki 6. wah SD mu kurang notok kowe ini sing notok Oh sekolah notok-notokan. SD Salah 9 tahun. SD 6 tahun deh opo wi songo le Lah sing telu ge apa? lha masa mulan nunggak loro karo siji kok ora yo songo itu inilah namanya kesayangan guru ya aku ini Masa. Pas zaman dadi murid kesayangan guru. guru dilus-lus terus kowe rung iso maca nek kene sik ya sayang karo Contohnya berarti Mas Percil niki Mas Kundet. Nggih. Berarti jelas menguasai mata-mata pelajaran. emah salah kulon niku bos mulai pelajaran apa aja Ya iso berarti. mati kowe aku anu lho tet pimpinan OSIS ketua lah kuwi biyen Oh, kowe ketua sosis. Tenan apa ora ketok OSIS koyo ngono. OSIS ki apa? Sumpah. Jajal. Zaman cen awakmu ketua OSIS OSIS. kuwi ketua OSIS sih 2 tahun enggak salah ning PAUD OSIS ki setahun endi-endi. 2 tahun aku ge dhewe kok Ning PAUD ora enek OSIS. PAUD gane OSIS ya Gak enak. oh ya ora tahu berarti Lho, loh tapi lah sekolahan sing paling apa sing paling rame sekolahan apa jajal kowe ro Lah. sing paling rame Dia SMA ngene iki yo rame. ki sepi iki rame SMA ki terbanyak. Sekolah SMA iki rame karo kancane sekolah sing ngomong-ngomong. paling rame kuwi PAUD karo TK sebab sak mbok-mboke budal sekolah rame nih ra ukur kuwi urung rasan-rasan tanggane barang lho Mas rame enek arisan barang saiki dadi rame-rame di sekolah iki kowe kira ngerti nuwun sewu kalau saya Iya, iya. itu di bidang tari bos teman-teman sini lak pomone pengen apa nuwun sewu apene pengen belajar tari ke saya Weh, kowe ngerti tari. Sekaligus juga ini SMA 1 tarinya ekstrakurikuler juga juara. mosok Iya. Iki nyapo. Wes nyapa nih Rone. Nyapo. kalau yo Aku ingin menjelaskan. Itu ekspresinya masing-masing. Ekspresi. Biar saya tobar ekspresi iki ngene lho Mas iki yo kene iki yo juara Lah aku mau piye? Lah nyapa wis ngene wis jane dalang kok renang iki Pemantapan apa pemantapan kata ben awakmu iki nyoto percaya tenanan. Tari, mung tari Mas Kundet. Saya. Tari. saya minta contohnya mohon maaf kalau emang bagus emang kenyataannya kene iki berprestasi Prestasi. semua sing yang berprestasi tari saya minta orang dua kalau Ayo, sing jurusan tari, sing merasa jurusan tari 2 saja perwakilan. dua Monggo. sama Sing nyanyi. nyanyi 2 Sing nyanyi sing iki lho sing tahu internasional paduan suara Paduan 2, suara 2. tari 2. Wes to, engko nek sampean gelem rene loro-lorone, sing nari loro, sing nyanyi loro mesti dikai hadiah. Ah, Oke. iki jarang lho ya, iki wayangan setahun Jarang, pisan, setahun pisan. Jarang Mas Setahun Percaya pisan. kayak Wayangan hadiah iki setahun jarang. pisan. Ah, ayo Wes. setahun pisan iki wayangan, ayo. dikondisikan ya Ah, Star Dance 2. kita kan biar tahu bos Ya, bener. Star Dance 2, anak Ini. biola 2. oke wah tepuk tangan ini yang dari apa ya Iki sing apa iki? Oh, tari. tari. nyanyi pak Nyanyi, Paduan nyanyi. suara, paduan Biola, suara. biola. paduan suara Oke, biola. biar itu kita bener-bener tahu luar Mas biasa. Akbar. Sini ya, Dek. orang yang ada di rumah yang lihat streaming biar bener-bener tahu bahwasanya luar biasa Mas Ya, Percil, dalam biola paduan suara internasional. Wih lho, opo mas internasional. iya Aku ini karo ekstra biola iki seneng banget. Kowe saking semangate lho, saking semangate lah. saya sadurunge sinden-sinden tak anu iki dari murid-murid dulu Oke, tepuk oke. tangan Tepuk tangan. Oke, luar Ya, dua biasa. ini oke sini saya Siap. Wes ta. ah rambutnya kok dikelabang dua dia bangun ya agak sini sama om sini
Aku wis tuwek masamu. Om anakmu wis arep rabi ya. Sini kamu sini. Namanya siapa, Dek? Dewi Kusuma Wardani. Apa nih? Biasa dipanggil Dewi. Maksudnya alon-alon Dewi kancane ratek krungu. Namanya siapa? Dewi Kusuma Wardani biasa dipanggil Dewi. Oh, Dewi Kusuma Wardani biasa dipanggil Dewi. Asli dari mana? Oh, lagi nek tulisane ra roh aku. Oh, Nek tulisane. Namanya Dewi Kusuma Wardani ya. Asli Nganjuk nggih. Nganjuknya mana? Daerah Kedondong. Kedondong. Oh, tunggalane pelem karo nanas ya, Nduk ya? Kok malah jeneng buah toh? Ini nama desa. Jenenge desa. Nama Kedondong. Adik Dewi kelas berapa? 11 IPS 2. Oh, kelasmu 11 telu wacak ngono berarti. Maksudnya ini kelasnya 10 11 tingkatannya. Aku mbiyen wong 1 2 3 ya biyen ya. AC, AB ngono kuwi aku mbiyen AF nakal bos nggonku. Masa? Apa jurusanmu apa mbiyen? Jurusanmu. Jurusanku yo ning ndi sok Nganjuk, ning Acaruban ra mesti. Malah bis malah. Dewi, pernah narikan apa? Sing pernah. Tari apa? Enggak. Tari apa? Tari Kamu apa? Iya. Sama teman-teman kamu. Heeh, sing pernah tari apa? Kebanyakan tari garapan. Oh, garapan. Berarti sampean digarap karo wong-wong ngono. Hei! Maksudnya ki komposisi baru. Komposisi baru. Maksudnya ki Tari maksudnya baru. musiknya itu garapan. Oh, alah garapan musik. Oh, siap. Nanti saya garap ya. Mati. Astagfirullahaladzim. Iki lho karep mat. Iki ora ngerti lho wong iki. Sekolah iki sekolah. Ya ampun. Iki lo ngerti. Nanti saya garap, mati ininya saya garap, kamu yang nari ya. Oke. Seperti oke. Om ya. Oke. Sing satu nih. Satunya. Namanya Garap. siapa? Namanya siapa? Vini Bali. Bali Desa. Kok iso balik desa lho. Internasional balik desa. Internasional. Yo ora usah ngene. Internasional. Cane iki Internasional balik desa lho. Maksudnya Di mana, Dek? Lombanya internasional dulu di mana? Itu penyelenggaraannya di Bali International Choir juga. Jadi lombanya secara virtual. Meskipun virtual kan ditonton orang banyak kan. Ya, itu seluruh dunia ya, Dek. Ini loh, Mas Percel ini tingkatnya internasional juga. Kowe aja ngono lho, Bar. Wis tak delik-delikne aku ae rawani ngomong, delik-delikne. Ngene iki Tapi dadilan terkenale. Podo-podo. Nah, aku nek kono enggak virtual, langsung penjara. Langsung penjara. Virtual. Coba saya ingin tahu. Kalau adik adik Dewi coba kalau gini aja, jalannya jaipong aja. Oke. Iya toh? Kendangannya jaipong sama joget dengan jalannya. Na tang ton tilintong ketandang tilintong tang ton tilintong ketandang tilintong tang. Seperti itu jogetnya gimana? Ingin tahu. Wah ya. Mohon maaf, ini enggak menerima ya. Coba dicontoni dulu, Iya dong, contohnya gini. Oke. Cing, Pak Bos. Istimewa, murid kene istimewa toh? Istimewa Saya- Dewi saya- sama Vindi. Dewi sama Vindi. Monggo. Loh, apa kok iso mbok ngono? Nembangi sing apik. Nadanya Dat kalau nyanyi apa Oke. Dat? Oh. Tak nyanyi bahasa yang bagus. Senengane tradisi bareng tradisi. Oh, tradisi juga bisa. Ugo-ugo. Ada Grazaga. Iya. Semua. A mayor. Iki lek cah nom-noman mesti seneng. Ya. Nyanyi. Bersama Dek Niken Salindri. Langsung spotnya yang luar biasa. Terang tak gitu ya. Mangga. Masuk ke-
Reni Salindri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok si HP tok sing delay lha iki delay bisa iki. Wong wis rampung wis joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Iya ampun, ada Om Kuntet. Heh. Om Kuntet. Nduk, Nggih. pripun kabare? Alhamdulillah aku baik. Iya. Saiki pun kelas pinten? Aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Jane cah cilik, Tat. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh Om Kuntet, tadi kesini jam berapa Oh tadi? tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Karo Oh kowe jam padha 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh begitu di situ tadi ya macetnya Iya, di apa itu di podo ume. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu bangso itu. Iya loh. lampu bangjo. Ya, gimana Gimana jadi tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya Udah tadi di sini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percaya juga. Iya. Gimana tadi udah? Itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh naik mobil Makanya macet perjalanan saya tadi. terlambat. Iya. tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Adane terminal aku. Ya ampun ada caprocel. Ya ampun ada caprocel. Aku gemes deh. Gemes. Gemes loh. Wajahnya gemes. Apa? Rene. Bocah iki gendeng Susi. Gendeng piye? Harus dibawa ke Lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang ini wulan, pirang-pirang ini tahun, nek 2 tahun toh. Iya. Ora cedhok awakmu iki saking kangen nih. Saking gemes. Pas percaya. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh mbak iki namanya. ngefans? Iya namanya Cok Percil itu ya. Eh. Iya. Apa? Ngomong tak bianting kempos we. Apa? Kok iso Apa? Salah ya? Kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya AA. Oh, ndak pantes no. Lek iya mbak mas-mas kae Kalau enggak itu sama Iyang. Perbedaannya gitu, apa, Nduk? Kalau Mas Percil dipanggil yaitu AA. Karena selisihnya beda. Bedanya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nih Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anak iya ngene iki Iya lho, ya Bos. masa ya kate dijelasin lah. Ora usah dijelasne aku karo Kuntet anjane keluarga toilet. Dadi Kok ngono ki lah. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. iyalah pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho kamu. Anak Iki sampean kan bapakmu. ganteng. Sampean kan ganteng. Iki lek karo adik ini saya anggap niku adik kula piyambak, Harus. anak kula piyambak Betul. sebab mulai kecil sampai sekarang sudah menjadi agak besar. Itu. Iki SMP sakmene lah, SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Lah awakmu cilikane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi ya ya ta. Yen Didusi. Iya, biyen didusi. didusi. Dicawiki lek aku Tondone apa tondone? Enggak, terus Ora nek pempese tondone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak- Padahal bekas lho kuwi. Lah Kan saking dikene sayange aku. mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa, Nduk Niken? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1 semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua, Amin. tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses semua. Amin. Amin. Genduk Niken Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Ya. Mas Akbar. Ya, Tak oke, jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Niken, Sar. Iya. Gamelan apa musik? Mbak. Sama denganane tahu duet karo Niken ya? Iya, ning gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kan? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lah sing duet iki to? Laras Moro.
Iki lho sing dadi bakul cilok sampean. Hei. Silap. Beda kok. Sing gawe saos aku. Ayo, ngene, Dok. Pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, Oke, oke. Biar oke, anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap betul. Nggih. Contohnya Sri Uneng. Oh. Yo Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang Lagu sing viral saiki lho bocah milenial roh ku lho. di TikTok Perahu juga layar. Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya Mas? Metro Dasi. Ya. Ya Bukan nadanya Mas. top-topan Nadanya. itu kan ada toh. Oh top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. W terus nek Ku- C. Bagus itu rapnya deh. Oh. Dari gimana? rapnya itu luar biasa. Sik. Gula pun Sik. angkat tangan. Sik iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung cak percil kalih kula Kali Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin. Nuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok. Ketoke kok ngati iki ketoke. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun. Sik iki ketoke kok. Masya Allah, ya Allah. Iki wong apa setan? Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapa. Kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Ojo ngobinjai. Tanduran gedang tek. Kene wis karo omeh. Aja cecek-cecek rapono. Wes ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. J, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Juk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasnya benten, Mas. Jenengan kelasnya teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan? Terus di DO, Mas. Lho, lah ngapa? Ala perkarane namung sepele lho. Apa? Kan apa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Pas Laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya enak. Kowe Kowe wong stres iki. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Siap, Asop, Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanci, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel apa sih? Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kowe telepon ora duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang kok Namane. Injih dipun tepangaken. Iya. Nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh siap. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Ji. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki tu madosi sederek kula. Sinten? Sinten nih? Goleki dulure sampean. J Sinten? Sekolah ning kene. dados guru. Oh dadi guru. Sinten? Bu Fitrian niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitrian niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitrian. Masa sik dulur? Masa tasik sik dulur? sederek. Terus masalah wis ketemu apa yang ngomong apa?
Yo nggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene ta, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti, tahu. Ya. Berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Higel, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut. Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho. Lho. Sing ndi kok Lho. setok ngenakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Kok sinyal. Nembang apa Mbak Yu sampean sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan kok. Loh, aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora menteleng kok rumah saya koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Ji. Pamerkan. Angsal nggih. Oh boleh. Oleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wes bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi. Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah, murid teladan. Reputasi opo? Pak. Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik. Pak Abos ya. Pasti bose SMA siji ki yo Pak. Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik koyo Malang rumah saya kowe. Ejal pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Sos. Nembang. Malah Pasti nembang iso ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Ah, selindro. Ya. Ya jan nembang iso apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tintingane. sisa tak dianting kempos ya kemalan karo saya. Ayo. Iya, Mas. Kuwi lho. Dari selindro iki lho. Selindro. Nah. Iya apike suarane. Nduk. Urung. Kuwi lek geblak kagek apik, urung. Mas. Ki nek iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Apa? Tanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan anu Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan nak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Lah sinten? Iki namanya Mbak Anya layangan putus lho. Iki Mbak Anya layangan putus. Loh. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film Layangan Pedot niku pun Layangan Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tebang. Ayo Tentang tebang. nggih. Ayo no. Tintingane, Mas. Wes ki lho. Oh, baik, Mbak. Nah, ne. Wis ane nak mujinan apa budek kok gitu wis kena koyo ngono. Wes sebantere kaya Rungone laras. Iya. Alah. Lah kok jenggong barang ayo. Ngene iki murid-murid ini pakai lho sinden ayune, jan gawe kebaya kuning jan kimplah-kimplah kaya duduh gule. Kok mesti ditutup gule. Niken, Nduk, Ya. dirungokne. Ibu tak nembang sih. Alah. Nggih, Bu. Ibu binatang. Aku nembang apa ya? Lho, Iya toh. kowe iki nembang apa tapi yanting Oh, seneng. selindro. Selindro, Mas. Ayo. Sabar to, Pak. Tongi piro jalukmu piro 6 apa mau? Dulu. Iki Pundi to nih? Saya toh gubuk Mosok ngiringi iki grup iki lho. Astabrata. Asta Brata mau ngiringi ngono tok iso tekan dindi.
lambemu sing salah. Ulon iku lho. Sampeyan seneni. Gubuk Asmara kok iso tekan Mariam Soto lho. Coba anu. Jajal setongkas. Alon-alon nek gamblane jajal. Iki lho. Oh iya iya. Karo kuwi. Iki lho, patu wae. Gak usah. Wong poso. Anu kendang tok, Mas. Oh kendang tok. Ya, oke. Nek ora latihan iki ya koyo ngono kuwi. Oh iya iya. Jelas kleru bisa. Menang. Gong tok, Mas. Ya. Ya wis. Benda kelaru. Wong kok rombong nek kleru kabeh. Ngisi-ngisi kene dijak rene. Lah yo isin. Patrah wong ayu e angel kok ladenane. Iki njaluk apa? Yen liwat Agonge, Mas. Aku Agong tok. kelingan. Nah, iki lho. Apik ngene. Bukae. Biyen tak goleren. dados dalang kondang istimewa. Tepuk tangan untuk Mas Akbar. Wis ning dindi wis payu tekan dindi. Ning niki ngeten Pak, Bapak mohon izin. Pripun Mas? Donga napa maring donga Oh napa? iya, semoga tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semakin Amin. jaya dan Amin. semakin lancar ke Amin. depannya. Oke, ya ayo Rabbal nutuk Alamin. nelakon langsung patet yang ono. Ya, yo.